A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Ikutah. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 23. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaaba wa qalat hayta lak wa la ma'adallahi innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula ar-ra'a burhana rabbih kadzalika linusrifa anhu su'a wal fakhsha innahu min ibadinal mukhlasin. Wastabaqal baba wa qaddat qamisuhu min duburi wa alfaya sayyidaha ladail baladal bab. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa ay yusjana aw adzabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qadda min duburin fa sadaqat wa huwa minal kadhibin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadzabat wa huwa minas sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna 'azim. Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khatiin. Warawadathu allati huwa fi baitiha. Warawadathu lan ngerayu hu ing Nabi Yusuf sapa allati wong wadon huwa kang utawi Yusuf iku fi baitiha ing dalem omai allati. Dan wingi kon diceritakno Nabi Yusuf iku sebagai pembantu rumah tanggae seorang wazir, semacam wazir negara Mesir itu. Nah, wazir tersebut punya seorang istri. Nah, itu Nabi Yusuf kan nunggu-nunggu pembantu rumah tangga sebagai budak. Nah, ternyata si istri tersebut, apa, ibu rumah tangga tersebut, iku ngerayu Nabi Yusuf. Allati huwa fi baitiha hiya utawi allati ku Zulaikha. Zulaikha. Jadi Quran iku gak nyebutno sopo-sopo jenenge seorang perempuan nenggone Quran itu kecuali mung ibu Maryam tok. Ya, gak tahu nyebut nama seorang perempuan kecuali ibu Maryam sing disebutno. Nah, disebutno iku yang krono jelasno nenggone wong bahwa sesungguhnya Maryam itu tidak seperti yang disangka oleh orang Nasrani. Singgo dijelasno. Nah, si Zulaikha iki gak disebut namung disebut Allati. Allati. Nah, ini merupakan ajaran untuk kita
bagaimana kita bercerita satu cerita yang kemudian cerita itu mau berhubungan dengan seseorang, baik wong lanang baik wong wadon. Nah, cerita tersebut kebetulan cerita yang negatif, nah itu gak perlu disebut no jenenge. Kaya dene Gusti Allah nyeritakno Siti Zulaikha yang pada saat ini cerita itu, cerita tersebut itu merupakan cerita negatif dari Zulaikha, maka gak disebut no alati ngono wae. Iki Gusti Allah murui ngajari para menungso. Ya kecuali kalau memang kita berhadapan nanggone pengadilan, ngono pengadilan yang resmi, pengadilan pemerintah, pengadilan agama. Nah, disebutkan kalau ada satu kasus ya tentu saja harus menyebutkan nama. Warawadathu allati huwa fi baitiha ya utawi allati Zulaikha. Siti Zulaikha an-nafsihi saking awake Yusuf. Jadi ngerayu Nabi Yusuf an-nafsi saking awake Nabi Yusuf aito labat ngarep-arep sapa ya allati minhu saking Yusuf ayu waqi'a ing yento jimak sapa Yusuf ha ing Zulaikha wa ghallaqat lan nutup sapa allati al-abwaba ing lawang lil baiti kang kedue omah tegese lawang omah wallat ghallaqatil abwab la pintu rumah wa qalat lan ngucap sapa allati lahu marang Yusuf hai talak merinio siro haita merinio laka kedue siro pocor dilengkapi hai talak merinio siro ai haluma tegese merinio walamu tawil lam iku litabyin kanggo jelasno lam sinenggone laka iku hai talaka iku lam untuk litabyin haita iku ya merinio siro laka ya kedue siro nanti siro iku merinio wa fi qiraatin dan sinir qiraat bi kasril ha'i kelawan kasroi ha wa ukhra lan liyane maneh bi dhamitai kelawan dhamaita di ana sing maca hitalak ana maneh haitulak bi dhamitai qala dawu sapa Yusuf ma'azallah kelawan perlindungane Allah ai a'udzu nyun reksa ingsun billahi kelawan Allah min dalika saking mengkono yuwaqi'a saking mengkono jima innahu setuhune wong ai alladzi tegese sak temene wong istara kang tuku sapa alladzi ing ingsun iku robbi majikanku asana kali bagusi sapa robbi maswaya ing panggonanku ai makomi tegese panggonanku wala akhunuhu mongko ora khianat ingsun hu ing robbi fi ahli ing dalem bojone robbi. Jadi Nabi Yusuf dirayu Zulaikha pada waktu itu. Jawab Nabi Yusuf, na'udzubillah kula niki diramut ambek majikan kula. Lah sampean niku bojone majikanku. Nali aku njimak sampean. Jenenge lak berkhianat nanggone majikanku. Monggo majikanku ku majikan sing bagus. Ahsana maswah. Memperlakukan aku dengan baik, kenapa aku harus mengkhianatinya dengan menjima istrinya.
gak gelem kan Nabi Yusuf. Innahu setuhune kelakuan ai asyan sak temene kelakuan iku la yuflihu ora bejo sapa adzalimu nang dolim tegese azzunatu nek wong-wong sing tukang zina. Nah, sanggo kekuatane imane Nabi Yusuf barang iku rek Nabi Yusuf iku terus di apa iku diangkat jadi seorang nabi, seorang rasul. Nabi Yusuf itu nabi yang paling ganteng. Nabi yang paling ganteng. Gantengnya Nabi Yusuf itu gak kanjeng Nabi yang ganteng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ganteng. Nah, kanjeng Nabi yang ganteng. Apa Nabi Yusuf yang ganteng? Tapi gantengnya beda. Lek kanjeng Nabi ganteng itu menyenangkan. Terus apa jenenge iku? Agung. Gantenge Kanjeng Nabi. Dadi menyenangkan, menggembirakan, membahagiakan nyawang iku wis bunga hati niku. Perasaan bunga. Tapi nyawang Nabi Yusuf iku arahe nang gone syahwat. Jadi senengnya aku nanggungnya sawang wedok nyawang Nabi Yusuf gak lapo-lapo nyawang tok jemek kan nanggungnya ceritanya sih nanggungnya ayat liane kengku kan sampai ngiris bawang itu drijine dhewe diiris gak kroso krono ndelok Nabi Yusuf itu saking gantengnya diirisi drijine itu gak kroso. Jadi arahnya beda. Gantengin Nabi Yusuf, ambek gantengin Kanjeng Nabi. Iku sik gantengan Kanjeng Nabi, tapi hawae beda. Hawa ganteng iku ya beda. La yuflihu dzalimun walaqad hamat bihi wa hamma biha. Walaqad lan yakti teman-teman hamat najo supaya alladhi berkehendak supaya alladhi bihi kelawan Yusuf aiko sodat tegesi nejo supaya si alladhi minhu saking Yusuf aljima'a ing jima'a. Jadi Zulaikha wis perontol kepingin nang sapa ngerangkul Nabi Yusuf pokoknya. Wahamalan nejo supaya Yusuf biha kelawan alladhi aiko sodane dosa po Yusuf dalika yang mengkuno jima. Lagi ayat ini kudu terus no. Wahamma biha laula arro'a burhana robbi. Ya kudu terus no. Merko iki ono. Merko ayat iki terusane. Ayat iki lek mandek iku maknone malih gak pas. Jadi kudu nego. Diterus no. Wahamma biha laula arro'a burhana robbi. Loh Nabi Yusuf kok nejo? Kok jari ini seorang nabi kan memiliki sifat yang maksum lahir batine. Atine bersih, pikirane bersih. Lah iki tapi Nabi Yusuf iki kok hama biha? Kok ya kepingin? Kepingin berhubungan ambek Zulaikha. Ya. Kok kepingin berarti gak maksum. Oh gak ngono lanjutane ayati laula arroa burhana robbi. Iki hati-hati niki sering akeh wong keliru mergone oleh memahami lu Nabi Yusuf iku yo kepingin yo kepingin ngumpuli Zulaikha nyatane wahamma biha. Jadi nabi iku gak maksum, gak maksum, gak terpelihara. Gak ngono. Iki laula arroa burhana robbihi. Yo Yusuf iku Nabi Yusuf bisa nejo iku, mungkin nejo. Mungkin nejo. Tapi laula arroa burhana robbi lamuno ora yento ningali sapa Yusuf laula arro'a lamuno ora yento ningali sapa Yusuf
burhana robbihi ing apa penjagaane pangerane Yusuf. Umpama gak dijaga Gusti Allah, lha ngono. Umpama gak di maksumno ambek Gusti Allah, Nabi Yusuf akan hama biha. Tapi berhubung Nabi Yusuf itu dimaksumno, malaikat hama biha. Ya. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas musila diketokno lahu kedue Yusuf sapa Yakubu Nabi Yakub fadoroba mongko ngepuk sapa Yakub sodrohu ing dada Yusuf wa kharajat mongko metu apa syahwatu syahwate Nabi Yusuf. Tafsir Jalalain menceritakan bahwa pada saat itu burhanar robbi itu berubah apa diceritakan Ibnu Abbas, Nabi Yakub itu menampakkan diri nenggone ngarepe Nabi Yusuf, terus dodoe Nabi Yusuf digepuk ambek Nabi Yakub itu mau, sehingga apa fakhorojat mongko metu apa syahwatuhu syahwati Nabi Yusuf minal ana milihi saking driji-driji Nabi Yusuf. Wa jawabu laula utawi jawabe lafat laula iku la jamaah yakti jimak sapa Nabi Yusuf ha ing alati. Umpama gak oleh burhane Gusti Allah mesti Yusuf iku jimak. Nah. Jadi yang ada yang mempersoalkan bahwa ini bukan kejadiannya tapi kehendak hati Yusuf itu sudah berkehendak ingin melakukan zina atau tidak. Belum ada keinginan tersebut. Belum ada keinginan tersebut. Karena apa? Karena aku mau dikai burhan nami Gusti Allah. Sehingga keinginan itu hilang. Keinginan itu hilang. Jadi yang tafsir jalan hilang lantaran Nabi Yakub ngepuk, Nabi Yakub menjelma di situ, ngepuk dada Nabi Yusuf, terus sahwati metu teko drijine. Jadi sik durung muncul sahwati. Muncul sahwat iku durung muncul nanggone Nabi Yusuf terhadap Zulaikha, iku wis metu disi sahwat iku. Jadi terus hilang. Maka kesebuti tetap maksum. Nabi Yusuf maksum krono burhan rabbi sehingga tidak hamma biha kadzalika kaya mengkono ai arainahu tegese meruhno ingsun hu ing Yusuf al burhana ing bukti penjagaan linasrifa anhusu asupaya ngilangno ingsun anhu saking Yusuf asu'a ing elek asu'a ing kehendak kang elek al khianata tegese pengkhianatan kan bojone jeragane iku Zulaikha uga ya Zulaikha iku ya duduk bojone Nabi Yusuf lan pengkhianatan wal faksha alan kekejian ai azina tegese perzinaan. Innahu setuhune Nabi Yusuf iku min ibadina saking termasuk kawula-kawulaku al-mukhlisina kang ikhlas kabeh fitoati dalam ketaatan. Ya, ikhlas di dalam ketaatan iku di antarane tandane iku meskipun di dalam tempat yang sepi tidak ada orang melihat itu ketaatan tetap ada. Iku jenenge iku tandoe keikhlasan. Tandoe keikhlasan. Nah. Wa fi qiraatin dalam sini qiraat bil fathil lam kelam fathil lam mukhlasin. Ai al mukhtarina tegese termasuk wong-wong kang terpilih. Wong kang istimewa. Wastabaqo
lan cepet-cepetan sapaya karone Nabi Yusuf lan Zulaikha mau al-baba ing lawang aibadaro tegese cepet-cepetan ilahi menuju lawang sapa Yusufu Nabi Yusuf lil firori marang melayu wahya utawi Zulaikha iku apa iku iku litasabusi iku litasabusi gandoli sopoyo Zulaikha bihi kelawan Yusuf fa amsakat mongko nyekel sopoyo Zulaikha saubahu ing kelamini Yusuf wajadabat lan narik sopoyo Zulaikha hu ing Yusuf ilaiha marang Zulaikha. Jadi Yusuf itu apa melayu menuju pintu dicekel kelambine sam ditarik nanggone awake Zulaikha iku disentek ngono ditarik. Kemudian kepo waqodat lan suwek lan nyuwek sopoyo Zulaikha aisyakot tegese nyuwek sapa Zulaikha komisohu ing kelambine Yusuf min duburin kudat ya gak kudat ya kudat komisuhu le kudat kudat suwek apa komisuhu kelambine Yusuf min duburin saking buri suwek burine gegere wa alfayalan kepergok ai wajada tegese kepergok supaya karune Yusuf lan Zulaikha sayyidaha ing majikane Zulaikha ai zaujaha tegese bojone Zulaikha bareng ketok grup-grup ketemon opo iki tibane ana Yusuf ambek Zulaikha ngene kono tarik-tarikan ngono. Nanti bojone Zulaikha iku mau ngonangi. Ladal bab ana ing ngarepe lawang. Panazahat mongko bersihno sapa Zulaikha nafsaha ing awak dhewene Zulaikha. Tegese bersihno saking kesalahan. Tuma kolat nuli ngucap sopaya Zulaikha ma jaza uman aroda bi ahli kasuan illa ayus jana au adabun ali nah barang kepergok bojo nih Zulaikha ngomong ma jaza uman aroda ora ono utawi ganjaran atau balesan atau hukuman jaza uman ora ono utawi hukumane wong aroda kang ngarepno sapa man bi ahli ka lawan bojo sira su'an ing elek zinan tegese zino illa ayus janana kecuali yento di penjara ayuh basa tegese di penjara sapa ya man au sujina utawa di penjara sapa ya man au azabun utawa siksa alimun kang loro langsung ngomong iki berarti menuduh ini merupakan kesalahan Yusuf. Apa pantes sih dihukum nanggone wong lanang sing wani-wani apa nggudha bojone majikane. Iki pantes sih dipenjara utawa disiksa. Aimu limun tegese siksa kang ngarakno bi ayyudroba kelawan yen to dikepuk sapa man. Lah setelah dituduh seperti itu Kola hiya rawadatni an nafsi wa syahida syahidu min ahliha. Kola dawu sapun Yusufun Nabi Yusuf mutabari an khali menghindari tuduhan hiya utawi Zulaikha iku rawadatni ngerayu sapun Zulaikha ni ing-ing sun an nafsi saking
awakku wa syahidalan nyekseni sapa syahidun wong saksi siji min ahliha kang tetep saking setengah saking keluargane Zulaikha. Ono saksine ai ibnu ammiha tegese misanane Zulaikha. Iki ono saksine siji misanane Zulaikha ketok peristiwa iku. Ruwiyah dan riwayat no anahu sak temene ibnu ammiha iku kana ono iku filmati ono ing gendongan. Faqala mongko ngucap sapa ya ibnu ammiha mau ingkana komisu kudamin kubulin. Jadi iku sik cilik arek iku nunggoni gendongan. Nunggoni gendongan. Ingkana la faqala mongko ngucap sapa ya ibnu ammiya ingkana lamun ana apa komisu. Dadi nanggone kene iku sih ibnu ammiya iku mau memberi solusi, bukti, memberi pembuktian siapa yang benar di antara keduanya, Zulaikha apa Yusuf. Ibnu ammiya iku ana sing riwayatno iku sik arek sik cilik Fil Mahdi. Ono sing riwayatno iku wong wis tuwa, wis tuwa seorang hakim, wong sing pinter. Nah, iku ngukumi terusan. Ing kana lamun ono apa komisu klambine Yusuf iku kudamin kubulin. Bedah min kubulin saking ngarep. Ai kudamin tegese ngarep. Faso takut mongko. Jujur. Sapa ya Zulaikha wa huwa utawi Yusuf iku minal ghalibin termasuk wong kang goro. Pembuktian ini ngene, delok klambine lek klambine iku suwek ngarep berarti Zulaikha iku bener diperkosa dan si Yusuf itu si pemerkosa. Wa ingkana komisu lamun ono apa komisu husi kelambine Yusuf mau iku kuda min duburin bedah min duburin saking arah muri ay kholfin tegesi muri fakat dapat mongkogoroh sapa Zulaikha wa huwa utawi pengakuan Zulaikha kan dia yang diperkosa tapi lek kelambine bedah muri berarti bohong bukan dia yang diperkosa. Wahua utawi si Yusuf iku minas sodikin termasuk wong kang jujur. Nah, ternyata iku bedah mburine berarti pengakuane Yusuf sing temenan. Sing bener. Sing hak. Falamma ro'a mongko ing dalem nalika ningali sapa ya si Zawjuha. Ningali sapa Zawjuha komisohu ing kelambine Yusuf kuda min duburin ingkang bedah saking arah mburi kala mongko ngucap sapa ya Zawj innahu sak temene kaul ai kaulaki tegese ucapan sira he bojoku majaza uman aroda tegese ucapan majaza uman aroda iku min kaidikunna termasuk tipu daya siro. Baru bareng ketok beda kelambi Yus kelambi Nabi sebagian buri dituding iku Zulaikha ambek bojone. Nduk, ternyata tuduhan kamu si Yusuf mau memperkosa kamu itu bohong. Buktinya apa? Kelambi ini sing bedah nomburi. Inna kaidakunna adim sak temene tipu daya siro. Hei wong wadon, hei poro wadon, ayuhan nisa, hei wong wadon, iku adibun berat. Tipu daya wong wadon berat. Tuma kola nuli ngucap sapa si Zaud,
Ya Yusufu a'rid an hadza. Ya Yusufu hey Yusuf a'rid mingu sira an hadza saking iki perkara. Nyingkriyo sira an hadzal amri saking ikilah perkara. Wala talquru hulan ojo kondo-kondo sira hu ing hadza li Allah yusia supaya ora tersebar berita iki. Wis ngene sup, wis gak usah cerita-cerita nang wong, gak usah rame-rame jika tersebar iki cerita. Nyatane ya wis jelas iki sing keliru, sing salah iku Zulaikha. Wastaghfiri lan istighfaro sira ya Zulaikha, he bojoku Zulaikha, lidambiki kanggo dosa sira. Inna kisah temen siro kunti yoiku ono siro iku minal khotiin termasuk wong wong kang salah. Ay al azimin wong kang berdosa. Tibane kok wastaharo lan tersebar apa al khobaru kabar wasya'a lan tersebar apa yo kabar. Ternyata ya tetap berita itu tersebar. Memang rek menjenengi kabar apa mana saiki peristiwa satu kali terjadi disebarkan satu kali penyebaran itu akan menjadi 1000 kali penyebaran dan bukan hanya saat itu menjadi 1000 kali tapi setiap hari ada penyebaran-penyebaran yang lain bahkan beberapa tahun yang akan datang juga akan diungkit-ungkit kembali. Nah, ini bahaya. Jenenge berita viral itu sih, sing asale wis sepi di viral no mana di viral no mana. Iku anune teko ndiyo teko lesan teko cangkem tersebar iku teko cangkem. Ya teko HP teko 3G ya itu ya perwakilan soko cangkem. Apalagi masa-masa seperti ini masa-masa apa itu media apa komunikasi canggih kayak gini gitu. Sekali saja terupload maka berjuta-juta kali akan ada subscribe dan like. Itu kan bahaya. Bahaya kalau itu merupakan satu celah atau cacat atau dosa atau kemaksiatan. Lebih iso ngono teknologi itu dibuat apa sarana atau alat untuk menyebarkan kebaikan. Curhat-curhat terus curhat nonggone HP disebar-sebar no itu curhat itu merupakan hal yang apa, sangat tidak baik. Hati-hati ucapan adalah doa al-kalimatu doaun al-kalamu doaun kalimat itu merupakan doa. Waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad syafa hubba inna lanaraha fi dhalalim mubin. Wallahu a'lam bishawab.